warmet sampean pancen pentolan. Man warmet duite ora etungan. Man warmet hajatane nang lapangan. Nanggape hiburan orkes dangdut sekawetan. Botol ciu adai kerombong artis ayu moblong-moblong. Panggul gedang dikewer-kewer man warmet goyang karo nyawer. Bunga tamune pada sumringah, jubel ora lumrah, sol-solan nonton dangdutan. Barang wis lubar man warmete oli kabar. Hajatane viral man warmet dadi terkenal. Banyu kelapa wadai kendul, bonggane sapa nasing wadul. Minum obat dicampur kopi, man warmet hebat bisa mlebu TV. Man warmet sampean pancen pentolan. Man warmet duite ora etungan. Bunga tamune pada sumringah, jubel ora lumrah, sol-solan nonton dangdutan. Barang wis lubar man warmete oli kabar. Hajatane viral man warmet dadi terkenal. Banyu kelapa wadai kendul, bonggane sapa nasing wadul. Minum obat dicampur kopi, man warmet hebat bisa mlebu TV. Man warmet sampean pancen pentolan. Man warmet duite ora etungan. Man warmet hajatane nang lapangan. Nanggape hiburan orkes dangdut sekawetan. Botol ciu adai kerombong artis ayu moblong-moblong. Panggul gedang dikewer-kewer man warmet goyang karo nyawer. Ayo ayo sedulur wong Kademangaran, kita dukung Abdullah. Ayam pelung tengah ngalah,
toyoran sikile ledes tanggal 20/11 Kademangaran ana pilkades kayu ringin go ngobong bata mobil dompleng go ngunjalengah angger kepengin desane tata Abdullah bae aja lunga-lunga iwak cucut buntute kuning lanjut maning jaran tekan pengkolan dalan prenjal-prenjul dadi alus Kademangaran pancen pentolan kuntilanak sendean tenger anak tuyul laka bapane pengen kepenak aja kedlinger Abdullah mantul nyata kerjane iwak cucut buntute kuning lanjut maning nasi tongo istikhara ning Baitul Isa aja mang aja plonga pilih Abdullah aja sampai rubah muludani masjid pop Darussalam masjid tengah angger pengin Demangaran ngetop pilih Abdullah insyaallah berkah iwak cucut buntute kuning lanjut maning kejiwan sing kekulon manunggal lola ayo nyoblos aja kawanan pilih Abdullah muga menang mutlak loro ramban gopakan bandot bubar matun koyo kembetut seduluran aja sampai pedot ayo sing rukun aja sampai ribut la ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Semriwinge angin sekarang ati senusuk ning jero dada kelingan kon sing gawe lara
bangun tahunan, urak rantak hancur sekeprasan, harta benda sing dadi inceran, rumah tangga ujunge pegatan, ombak segara saksi perkara. Rezekine pas-pasan, tapi nyong kudu lanang kanggo edekan. Sukitunya aja kanggo kadiran, harta nyawa kabeh titipane pangeran. Aja semena-mena nglarani wong sing setia, bokatan mengkone rikadinein karma. Sing dibangun tahunan, urak rantak hancur sekeprasan, harta benda sing dadi inceran, rumah tangga ujunge pegatan, ombak segara saksi perkara. Pancen nyong rezekine pas-pasan, tapi nyong kudu lanang kanggo edekan. Sukitunya aja kanggo kadiran, harta nyawa kabeh titipane pangeran. Aja semena-mena nglarani wong sing setia, bokatan mengkone rikadinein karma.
aja ditiru mendem ciu gawe wadu kekaku lakune kentoyoran minungane botolan matane pencilakan sandingane gorengan gelasmu tergentenan PL pada lendotan tetembangan ning karaokean mendem ciu gawe kelayu mendem ciu aja ditiru mendem ciu gawe wadu kekaku karaokean duit ludes kentengan ayo kumatu karan anak bojo kapiran ciu gawe kelayu mendem ciu aja ditiru mendem ciu gawe wadu kekaku gawe wadu kekaku gawe wadu kekaku gawe wadu kekaku Rasa-rasa tambah dina tambah tua dirasa-rasa uripe wis kayong anta dipoyoki kanca didedes keluarga diarani bujang kapiran pancen jodoh kehendake sing kuasa nanging jodoh ora ujuk-ujuk teka butuh kemantepan butuh kemapanan duwe cinta sing temenanan nelangsa nyong nelangsa
durung bisa gawe bunga wong tua. Bapak mane pengin momong putu, nyonge durung bisa nein mantu. Ibarat panganan wis kadaluwarsa, pengine kawinan jodone durung ana. Perawan randa wis mestine nyong drima, sugih lan larat dudu syarat sing utama. Sing gelem nerima nyong sing wis tua, gelem jalani rumah tangga. Nelangsa nyong nelangsa, durung bisa gawe bunga wong tua. Bapak mane pengin momong putu, nyonge durung bisa nein mantu. Ibarat panganan wis kadaluwarsa, pengine kawinan jodone durung ana. Ceritane bocah jaman saiki, maring wong tua orang ngabekti. Angger HP-ne moni kegian digoleti, nganti turu HP-ne dikekepi. Angger wong tua kudu sambatan, kuping disumpel nganggo handsetan. Wong tuane gemboran, bocahe cengengesan, lagi chatting karo video callan. Bocah maring wong tua semblotongan. Rat mana? Zaman saiki akeh teknologi, sing gawe bocah rusak jadi diri. HP-nan esuk sore awan bengi, nganti klalen salat klalen ngaji. Zaman saiki, zaman wis edan,
Ake bocah lalening kewajiban, maring wong tua pada semblotongan. Orang mikir besok ning kejaratan, mungkar nakir nyiksa sekarang-karang. Ceritane bocah jaman saiki, maring wong tua orang ngabekti. Angger HP-ne muni kegian digoleti, nganti turu HP-ne dikekepi. Angger wong tua kudu sambatan, kuping disumpel nganggo handsetan. Wong tuane gemboran, bocahe cengengesan, lagi chatting karo video callan. Bocah mari wong tua semblotongan. Berat mana? Zaman saiki ake teknologi, sing gawe bocah rusak jadi diri. HP-nan esuk sore awan bengi, nganti klalen salat klalen ngaji. Zaman saiki zaman wis edan, ake bocah lalening kewajiban, maring wong tua pada semblotongan. Orang mikir besok ning kejaratan, mungkar nakir nyiksa sekarang-karang.